أنشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين تذكر جيراني بذي سلامي ما ججت دما جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاذمة وأومض البرق في ظلماء من إظامي فما لعينيك إن قلت فهمتا وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي مولا وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa 'adha alaina
bibarakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu wadha'ifil mursidi al-muallimi. Utawi iki iku penjelasan kegiatan rutine guru. Kegiatan rutine guru al-muallimi kang mulang. Iklam becik ngertiya sira ana lil insani sak temene iku tetep keduwe menungso. Fi ilmihi ing dalem ilmune insan arba'ata ahwalin ana papat pira-pira tingkah. Kahalihi halih madani tingkahe insan fi qatina'il amwali ing dalem ngreksa pira-pira bondo. Idlis sahibil ilmi krana iku tetep keduwe wong kang anduweni bondo halu istifadatin utawi tingkah ngalap faedah. Fayakun nuli ana sapa sahib ana iku muktasiban wong kang berusaha wa halu idkharin lan tingkah nyimpen lima maring perkara iktasaba kang usaha sapa sahib hu ing ma. Fayakunu nuli ana bi sapa sahib bihi kelawan ma iku ghaniyan kang semugih kang ngalap cukup utawa semugih anis soali saking jaluk. Wahali infakin lan tingkah nafaqahaken ala nafsihi ing atase awak dhewene in sahib ala nafsihi ing atase awak dhewene sahib. Fayakunu nuli ana sapa sahib ana iku muntafian wong kang ngalap manfaat. Wahali badlin lan tingkah nyerahaken bondo lan tingkah nyerahaken bondo li ghairihi maring liyane sahib. Fayakunu nuli ana sapa sahib bihi kelawan badlu ana iku sakhiyan wong kang loman mutafaddilan kang gawe keutamaan. Wa huwa utawi badlu iku asyrafu ahwalihi luwih mulya-mulyane pira-pira tingkahe sahib. Fayakunun li ana fakadzalika kaya mengkono-mengkono hal. Kaya mengkono-mengkono hal ala ilmu utawi ngene. Fakadzalika kaya mengkono mal al ilmu utawi ilmu iku yuktana den simpen apa ilmu kama yuktana kaya oleh disimpen apa almalu bondo. Falahu mongko iku tetep keduwe sahibul ilmi. Falahu mongko iku tetep keduwe sahibul ilmi to halu talabin utawi tingkah numprih, tingkah golek. Waktu sabin tegese ngasilaken ilmu. Wahalu tahsilin lan tingkah ngasilaken ilmu.
yakni kang nyukupi apa tahsil, yugni kang nyukupi apa tahsil, anis soali saking takon, wahalus tibesorin lan tingkah angen-angen, wahua utawi istibesor, iku atafakuru angen-angen, fil muhassali ing dalem barang kang den hasilaken, wa tamattu ilan enak-enakan bihi kelawan muhassal, wa halu tabsirin lan tingkah meruhaken maring wong liya, wa huwa utawi tabsir iku asraful ahwali luweh utama-utamane pira-pira tingkah manusia itu. Dalam hal ilmu itu ada 4 keadaan. Sebagaimana orang memiliki harta. Pertama adalah mencari harta dengan cara berusaha. 2, kemudian disimpan, ditabung. Kemudian dia dengan tabungan itu menjadi kaya, tidak kemudian meminta-minta. Yang ketiga adalah menafkahi dirinya sendiri. Artinya menggunakan uang itu untuk memenuhi kebutuhannya yang bermanfaat. Yang bermanfaat. Yang keempat adalah dia menyerahkan hartanya untuk orang lain. Artinya bersedekah. Nah, keadaan yang keempat inilah keadaan yang menjadikan dirinya sebagai orang yang mulia. Demikian pula dengan ilmu. Pertama, orang ingin punya ilmu itu tentu mencari ilmu. Sekolah, ngaji, takror, sinau, diniyah, ngapalno. Itu namanya iktisabul ilmi. Setelah dapat ilmu, kemudian idkharul ilmi dengan cara tafakur. Kemudian dia menggunakan ilmu. Yang keempat adalah dia mengajarkan ilmu. Keadaan yang paling nomor terakhir ini membuat seseorang menjadi mulia. Iku asraful ahwali luweh mulya-mulyane pira-pira tingkah. Faman utawi sapane wong iku alimah lamuno ngerti sapa man, wa amila lan amal sapa man, wa alama lan podo lan mulang sapa man. Siapa orangnya yang memiliki ilmu, kemudian mengamalkan ilmu, dan kemudian mau mengajarkan ilmu, fahuwa mongko utawi man iku alladzi wong yud'a kang den undang, tang den sebut sapa alladzi, disebut aldziman ingkang agung, bimalakutis samawati ing dalem kerajaane langit. Orang yang demikian itu akan disebut sebagai orang mulia di langit. Kenapa dia menjadi mulia? Fa innahu krana sak temene man iku kasamsi madani srengenge, tudhi'u kang madangi apa sames li ghairiha maring liyane sames. Wahia utawi sames iku mudiatun kang menerangi, kang madangi fi nafsiha ing dalem awak dhewene sames,
Wakal miskilan koyok minyak misik. Alladzi yutayyibu kang mangen-mangeni apa misik. Ghairahu ing liyane misik. Wa huwa halih utawi misik iku thayyibun kang wangi. Waladzi utawi wong ya'lamu kang berilmu sapa alladzi. Wala ya'malu lan ora nglakoni sapa alladzi bihi kelawan ilmu. Iku kaddaftari madani buku. Alladzi yufidu kang ngalap faedah. Utawa kalladzi yufidu kang maedai sapa alladzi. Ghairahu ing liyane alladzi. Wa huwa halih utawi alladzi iku kholun kang sepi. Sepi anil ilmi saking ilmu. Orang yang berilmu, mengamalkan ilmu dan mengajarkan itu seperti matahari. Dia dapat menyinari dirinya dan menyinari orang lain. Juga sebagaimana minyak misik. Minyak misik itu wangi yang mampu membuat orang lain wangi. Nah, orang yang berilmu tidak mengamalkan ilmunya itu laksana buku. Buku itu orang banyak mencari faedah dari buku itu. Tetapi sementara buku itu sepi dari ilmu. Artinya buku itu tidak berilmu. Tapi dia mampu memberi pencerahan kepada orang lain, dirinya tidak cerah sama sekali. Wakal masilan wakal masanilan kaya ungkal. Ungkal iku apa? Ya ungkal, batu ungkal. Sing ngungkal lading, ngungkal golok. Alladzi yashhadu kang bisa nglandhepaken apa masani iku ana tasdite masani nglandhepaken ghairahu ing liyane masani wala yaqta'ulan ora bisa megot apa masani. Juga seperti apa itu? Alat asah pisau. Dia mampu membuat pisau atau pedang menjadi tajam. Tapi ungkal itu selama hidupnya tidak pernah tajam sama sekali. Wakal wal ibrati lan kaya dom jarum. Allati taksu kang bisa maringi pakaian apa ibroh. Artinya dibuat menjahit pakaian dan jadi pakaian. Ghairahu ing liyane ibroh. Wahya halih utawi ibroh. Iku ariyatun kang muda. Jarum itu mampu membuatkan pakaian banyak orang. Tapi dirinya tidak pernah berbaju sama sekali. Wadibalihi lan apa ya? Lan sumbune lampu. Wadibalatil misbahi lan sumbune lampu. Sumbu kuwi cara basa Jawa ku uceng. Uceng ngerti uceng. Ya uceng iki sumbu lampu. Tundi kang bisa madangi apa dabalah. Madangi li ghairiha maring liyane dabalah wahya halih utawi dabalah. Iku tahtahriku kobong apa dabalah. Seperti sumbu sebuah lampu di mana ia menerangi banyak orang tetapi dirinya terbakar. Kama kila kaya oleh den dawuhaken. Ma huwa ora ana utawi alladzi ya'lamu wala ya'malu bihi.
ma huwa ora ana utawi alladzi ya'lamu wala ya'malu bihi iku illa dubalatin kaya kejaba kaya apa sumbune lampu wa qadat kang murup apa dubalah tudiu tur kang bisa madangi apa dubalah madangi linasi maring menungso wahya halih utawi dubalah iku tariku kobong apa dubalah dikoyok lilin memancarkan cahaya menerangi orang lain sementara dirinya terbakar hancur. Wa mahmastaghala lan ing dalem semangsane ketungkul sapa muallim utawa mursid ketungkul bita'alumi kelawan mulang faqata qallada mongko temen-temen wis ngalungaken sapa mursid utawa muallim kena mengalungkan atau memasangkan kalung amron ing perkara adiman kang agung wa khataron lan kekhawatiran jasiman kang agung fal yahfad mongko becik ngreksa sapa muallim adabahu ing tata kramane muallim wa wadhaifahu lan penggawean ajeke muallim. Penggawean ajek itu rutinitas. Jadi kapanpun kita menjadi seorang guru, itu berarti kita sedang memasangkan kalung, yakni perkara yang sangat agung dan bahaya yang sangat luar biasa. Maka hendaknya seorang guru itu harus menjaga adab-adab guru dan wadhaif guru. Makanya Mbah Hasyim itu sampai menulis adabul alim wal muta'alim. Ku saking pentingnya menjaga adab. Kalau kemarin itu guru murid memiliki 10 adab yang harus dijaga, sekarang disampaikan adab dan tata keramanya seorang guru. Al-awwalu utawi kang pertama iku al-wadifatu. Al-wadifatu utawi penggawean ajek al-ula kang pertama iku asyafaqatu. Syafaqah welas asih alal muta'allimina ing atase wong kang padha belajar kabeh. Artinya dia harus membelas kasihan terhadap murid-murid yang sedang belajar. Wa ayyajriyalan yen to nglakokaken sapa muallim hum ing muta'allimin majra banihi ing kelawan koyok lumakune pira-pira anake muallim. Hendaknya seorang guru itu belas kasihan terhadap murid-muridnya dan memperlakukan muridnya sebagaimana memperlakukan anaknya sendiri. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama ana angin pestine utawi ingsun laku maring sira kabeh iku mislul walidi madani wong tuwa liwaladihi maring anake walid. Nabi pernah mengatakan, saya itu di hadapan kalian laksana orang tua bagi anak-anaknya. Apa maksudnya? Bi ayyaksidah, gambare yen to nejo sapa muallim ing qadahum ing nyelametaken muta'allimin min naril akhirati saking geni neraka. Wa huwa utawi ing qadihim min nari akhirah
iku ahamu luweh penting min ing qadil walidaini tinimbang oleh nyelametaken wong tuwa loro waladahuma ing anak walidaini min narid dunya saking geni nerakane donya yakni kesengsaraan dunia. Artinya hadis Nabi itu menunjukkan seorang guru hendaknya menyelamatkan, memiliki tujuan menyelamatkan, memiliki visi, misi menyelamatkan anak didiknya dari panasnya api neraka. Nah ini yang lebih penting daripada misi, visi dan misi orang tua. Orang tua itu menyebabkan kita ada. Dan yang dipikirkan orang tua itu adalah hal-hal yang terkait dengan kehidupan dunia. Piye carane anakku mangan, piye carane anakku isok berpakaian, piye carane anakku isok gawe omah, piye carane anakku isok urip mulya. Orientasinya dunya. Iki gak kabeh, kebanyakan. Sementara seorang guru itu visi misi utamanya adalah bagaimana murid-muridnya itu selamat sampai akhirat. Mulane lek enek guru kudu duwe tanggung jawab moral. Nerangno perkara iku elinga. Lek perkara sing mbok terangno iku kok sampai akhirat ditagih. Bekne ana sing salah, bekne ana sing ngawur. Besok dihisab ning gone akhirat murid-muridmu muni, biyen diterangno jenengan ngeten kok tak lakoni. Wah, akhire muridé gak sida mlebu neraka. Sing mlebu neraka malah gurune. Lah dari hadisnya Nabi itu maka ulama itu kemudian mengatakan idza ta'arada baina syaikhi wal walidi quddimas syaikh. La enek guru dan orang tuamu bertentangan dalam berpendapat tentang dirimu, maka yang harus kamu dahulukan itu adalah gurumu, bukan orang tuamu. Wah, alasannya jelas. Kenapa? Karena guru itu orientasinya akhirat. Niki badhe kula boyong niki pun lulus sanawiyah. Gurumu muni aja. Wong cik kelas cik lulus sanawiyah kok wis mbok go mulih. Kula badhe kula kenrusno teng gene SMK. Kersane saged bengkel dadi teknisi, dadi komputerisasi, apa? Dadi apa? Programmer. Kok gurumu muni aja, rungokno gurumu iku. Senajan wong tuamu ora cocok ambek kuwi. Makane adab tata kramane wong tuwa, nggawa anak ning pondokku kudu pasrah bongkokan. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, anakku tak guwak ning pondok. Niatono guwak anak. Lah makane nduk kene dikandakno adab tata kramane pengasuh utawa guru iku kudu memperlakukan santrine koyok memperlakukan anake. Maksudnya apa? Dalam hal kasih sayang itu harus sama. Tapi aja mbok pahami kasih sayang itu terus dilem terus ngono. Terus dipuji terus yoga. Koyok bapak ning gone anak, lek anake salah ya ditempeling tenan. Mane lek wong biyen iku mondokno anak-anakku bah mati bah urip wis tak pasrahno kiai ya wis. Ora bakal nganu biru. Nah saiki iki akeh wong tuwa ndeleh anak ning pondoke koyo ndeleh anak ning kos-kosan. Gawe aturan dhewe ngono lho. Ora oleh mulih ya njaluk mulih. Ora libur ya njaluk diulihno. Iki gawe aturan dhewe jenenge.
Walidzalika lan krana mengkono ahamu min inqadil waliden. Sara dadi apa hakul muallimi hae guru iku a'dhama luweh agung min hakil walidaini tinimbang hae wong tuwa loro. Fa innal walida krana sak temene wong tuwa iku sababul wujudi dadi sebabe ana. Dadi sebabe wujud utawa ana al-hadiri ing dalem donya. Wal hayati lan urip alfaniyati kang rusak. Orang tua itu penyebab kita wujud di dunia dan akan hidup di kehidupan yang fana. Wal mu'allimu halih utawi guru iku sababul hayati dadi sebabe kehidupan. Al-baqiyati kang langgeng yakni akhirat. Walau lal mu'allimu lamuna ora ana utawi wong kang mulang iku maujud. Utawa lamuna ora ana utawi guru iku maujud. Lan saka mongko yektine apa? Lan saka mongko yektine garing. Apa ma perkara hasala kang hasil min jihatil abi saking arah-arahe bapak ilal halaki maring kerusakan adaimi kang langgeng kagiring ngono lho maksudnya. Lan saka mongko yektine kagiring itu terarahkan menuju arah kerusakan. Andai kata tidak ada seorang guru, maka wujudnya anak itu akan mengarah kepada kerusakan yang terus-menerus, kehancuran yang kekal. Apa kok kekal? Ya di dunia hancur, di akhiratnya hancur. Wa innamal muallimu angin pestine utawi guru huwa ya al muallim iku al mufidu wong kang aweh faedah lil hayati maring kehidupan al ukhrawiyati kang bangsa akhirat. Ada imati kang langgeng. Akni daiki apakah semua guru masuk dalam golongan ini, Pak? Tidak. Orientasi guru yang seperti ini itu siapa? Akni ngersakaken ingsun muallama ulumil akhirati, muallima ulumil akhirati ing wong kang mulang pira-pira ilmu akhirat. Au ulumid dunya utawa pira-pira ilmu dunya. Ala qasdil akhirati ing atase sejo akhirat. La ala qasdid dunya. Ora ing atase sejo dunya. Yakni orang-orang yang mengajarkan ilmu akhirat atau ilmu keduniaan dengan tujuan akhirat. Ngulang matematika tujuane supaya iso ngitung faraid. Tujuane supaya iso berhitung tentang berapa banyak jumlah nikmat Allah. Ini guru matematika yang masuk dalam kategori muallimin ala qasdil akhirah. Guru IPA juga demikian. Apapun yang membawa dirinya untuk menuju akhirat. Seperti kemarin itu di depan dinyatakan, jadi seorang yang dijuluki sebagai ulama itu adalah orang yang dengan ilmu apapun dia bisa mendekatkan dirinya kepada Allah. Nah, itu namanya ulama. Sebaliknya kalau orang ngaji, ngulang Quran, berharap untuk mendapatkan materi duniawi, maka dirinya itu sebenarnya bukan muallimun liulumil akhirah, tapi muallimun li qasdid dunya.
Nah, fa amma ta'limu anapun utawi mulang ala qasdi dunya ing atase nejo donya. Seorang guru yang berorientasi dengan mengajar itu untuk urusan dunia, iku fahuwa utawi taklim iku halakun kerusakan. Wa ihlakun lan ngerusak, na'udzubillah minhu saking mu'alim taklim ala qasdi dunya. Orang yang mengajar untuk maksud dunia itu menimbulkan kerusakan dan merusak. Wa kama anna haqqa abna'i rajuli, lan kaya satemene hae pira-pira anake wong lanang. Hae anake wong lanang. Al-wahidi kang siji iku ayyatahabu yen to asih-asihan sapa abna. Wa yata'awanu lan padha tulung tinulung sapa abna alal maqasidi ing atase pira-pira tujuan. Kulliha ya sakabehane maqasid. Fakadzalika kaya mengkono-mengkono ayyatahabu wa yata'awanu haqqu talamidati rajuli utawi hae pira-pira murite wong lanang al-wahidi kang siji sebagaimana saudara ayah seibu saudara kandung saling memberi support, saling mengasihi, saling menolong. Hendaknya murid seorang guru itu juga bersikap demikian. Saling tolong menolong, saling membantu. Makane nduk pondok iku sampean senajan gurung lulus kadang-kadang kon mulang. Apa menolong? Sampean dadekno pengurus itu bukan kok terus sampean yang terbaik ora. Tapi itu untuk tempat berlatih saling menolong, saling peduli. Itu dari sini nih. Wala untuk apa sih? Untuk mencapai maqasid. Wal watawadudu. Watawadudu lan asih-asian. Wala yakunu lan ora ana sapa. Wala yakunu lan ora ana apa hakku talamidatir rajul. Iku illa kadzalika kaya kejaba kaya mengkene at-tahabu wa tawadudu. Ing kana lamun ana apa maksuduhum panggonan sejone talamidah. Iku al-akhiratu akhirat. Hal yang demikian itu mungkin dilakukan itu kalau memang saling kalau memang tujuan mereka itu untuk mencapai akhirat. Untuk mencapai akhirat. Jadi neng pondokku gak ono persaingan, gak ono. Maksudnya persaingan sing berbau apa? Jadi kemudian apa jenenge iki? Dadi persyaratan ngene, persyaratan ngono, lulus pondok syaratnya kudu ngene, ora ono. Dan itulah yang kemudian memungkinkan kita untuk saling membantu dengan natural. Saling membantu secara natural. Wala yakunu lan ora ono apa kelakuan. Ora ono iku illa tahasudu kejaba saling dengki. Watabagudulan bermusuhan ingkana lamun ono apa maksaduhum panggonan sejone talamidah iku adunya dunya. Fa innal ulama akrana sak temene ulama wa abnaul akhirah wa abnaal akhirati lan pira-pira anake akhirat. Iku musafiruna pira-pira kang padha lunga kabeh ilallahi pinuju maring Allah taala. Wala yakunu lan ora ono wasalikuna lan pira-pira kang ngambah dalan
ilaihi maring Allah at-tariqa ing dalan minad dunya saking dunya. Wasanau wasinnuha utawi pira-pira taune donya, wasyuhuru halan pira-pira wulane donya, iku manazilut tariki, pira-pira pondokan ing dalem dalan pinuju maring Allah. Artinya waktu ke waktu itu untuk menuju Allah. Watarafuku tarafuk lan asih-asian ilat fitoriki ing dalem dalan, bainal musafirina ing dalem antarane pira-pira kang lunga kabeh, ilal amsori maring pira-pira kota, iku sababut tawadi dadi sebabe asih-asian. Aywatahabi tegese demen-demenan. Fa kaifa mongko halih kaya apa? Mongko iku halih kaya apa safaru utawi lunga ilal firdausi pinuju maring swarga firdaus al-a'la kang luhur. Lah kenapa Pak ning pondok ga ono persaingan sing menyebabkan hasud, dengki, bermusuhan? Karena mereka tujuannya satu, bagaimana caranya kita sama-sama menuju surga. Selamat menuju surga. Dene donya itu hanya fasilitas perjalanan. Jadi bukan tidak pernah punya anggapan dunia ini satu-satunya yang perlu dicita-citakan. Makanya kadang-kadang ya ono kontradiksi nih. Orang itu satu sisi harus punya bais pembangkit untuk membangkitkan semangat dengan cara punya cita-cita. Tapi ternyata cita-cita ku lek urusane mung bab donya itu ya tidak benar juga disebut sebagai cita-cita, karena yang patut untuk dicita-citakan itu adalah sesuatu yang ada di akhirat. Nanti pengen dadi sugih terus dituruti terus mati terus piye? Ra sida menikmati to ya. Terus apa banggane? Kemudian misalnya awakmu pointer sundul langit terus ra enek sing ngalahno sampean. Wis mari ngono gagar otak tolah-toleh terus lapo? Ini ya ana apa nih ya? Ana bener lah kadang-kadang dituntut untuk bercita-cita juga, tapi jangan lupa kemudian cita-cita itu hanya cita-cita untuk membangkitkan semangat saja. Mulane ngaji barang iku lek sampean cita-citane donya kuwi ya wis ora ketemu, ora tok. Nek cita-citane akhirat ya tok-tok ae, wong teko tok turu ora duwe makna ya ganjaran kok. Lho tok to. Lek sampean tujuane iki targete apa? Ya targeten dhewe awakmu. Ngaji syukur-syukur ngaji. Wala watarafukilan kekancan fitorikihi ing dalem dalane firdaus. Wala zaikalan ora ana rupak iku maujud fi saadatil akhirati ing dalem kebahagiaan akhirat. Falidzalika krana mengkono la zaika fi saadatil akhirah la yakunu ora ana iku baina abnail akhirati ing dalem antarane pira-pira anake akhirat. Maksudnya orang-orang yang punya tujuan orientasi akhirat. Opo tanazuun rebutan. Wala si'atun lan ora ana jembariku maujud fi sa'adati dunya ing dalem kebahagiaan dunya. Ana ceritane wong rebutan disik-disikan tahajud. Kok ketoke gak ono lho. Ngono aja tahajud awakmu aku ae. Iso gak ono. Ono ya ayo bareng-bareng tahajud. Ngono akeh sing gak gelem kok. Ono wong rebutan, aku tak poso Kamis, Senin, Kamis, sampean ora usah. Ora ono.
Sing ana rebutan males. Lho iku akhirat. Orientasinya akhirat. Dadi gak ana batasan lek orientasinya akhirat. Seje donya aku kudu iso nuku omah iko. Dari sekali mbok tuku liyane wis gak iso nuku. Itu kan terbatas. Kalau akhirat tidak, validzalika karena mengkono lasiata. La yang faku ora kapecat sapa wong. Andai kita zahumi saking rupake desek-desekan. Ono wong ning swarga besok apa rebutan panggon? Gak, aja kuwatir. Swarga ku ambone apa? 7 langit, 7 lapis bumi. Arduhas samawati wal ard. Jadi 7 kali 2 berarti 14 kali lipat dari luasnya dunia. Dunia itu aja mau manani bumi. Dunia itu ya masya Allah. Galaksi-galaksi itu 14 kali lipatnya. Jadi gak jogo-jogo kuatir lek gak keduman. Panggonku blanti ya. Wala adiluna utawi pira-pira wong kang ngalih kabeh. Ila talabir riyasati maring numprih dadi pemimpin bil ulumi kelawan pira-pira ilmu iku kharijuna pira-pira kang padha metu kabeh an mujibi qaulihi ta'ala saking tatrapane dawuh Gusti Allah. Innamal mu'minuna ikhwatun. Anging pastine utawi pira-pira wong mukmin iku ikhwatun pira-pira sedulur. Orang yang menuntut ilmu hanya untuk mencapai tujuan menjadi seorang pemimpin, dia berarti telah keluar dari tuntutan ayat innamal mu'minuna ikhwatun. Artinya apa? Wong sesama mukmin itu gak oleh musuhan. Lah krana dhek pengen dadi pemimpin mesti rebutan kursi. Gak ono pemimpin gak rebutan kursi. Padha-padha nyalonno sing diomongno eleke kancane. Itu artinya bermusuhan. Tahasadu saling mendengki. Wadakhiluna lan kang mlebu kabeh fi muqtada qoulihi ta'ala ing dalem tatrapane dawuh Allah taala al-akhillau yawma idim ba'duhum li ba'din adun illal muttaqin utawi pira-pira wong kang utawi pira-pira sanak raket ya. Yauma idin ing dalem dina kiamat iku ba'duhum utawi sebagiane akhilla. Dibadin maring sebagian kang liya iku aduun dadi musuh. Ilal muttaqin kejaba wong kang padha takwa kabeh. Orang-orang yang saling mengasihi yang menjadi kekasih besok dina kiamat otomatis jadi musuh kecuali kalau mereka sama-sama orang mukmin. Dah ini pertama, jadi guru itu harus belas kasihan kepada murid. Belas kasihan yang dipandang itu adalah orientasi bagaimana muridku selamat teko ancaman api neraka. Nah, jo sampai muridku nglakoni hal-hal yang menyebabkan terjerumus ke dalam api neraka. Al-wadifatu saniyatu utawi wadifah kang kaping pindho. Iku ayya ketada yento manut sapa muallim. Yento manut sapa muallim manut bisahibi syar'i kelawan kang anduweni syarak yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawatullahi alaihi wasallamu. Fala yatlubu mongko ora nompreh sapa muallim
numrehan la ifadatil ilmi ing atase faedahe ilmu, ajron ing ganjaran, ajron ing balasan, ajron ing ongkos. Wala yaksida lan yen to ora wa, wala yaksidu lan ora nejo sapa muallim bihi kelawan ifadah. Juz'an ing bagian wala syukron lan ora ing syukur. Bal yu'allimu balik mulang sapa muallim oleh mulang mau liwajhillahi ta'ala krana ridane Allah ta'ala. Wa talaban lan krana numrih litaqarrubi maring gawe keparek ilaihi maring Allah. Wala yara lan ora ningali sapa muallim li nafsihi maring awak dhewene muallim, maring awak dhewene muallim minnatan ing aweh kemanfaatan, ing aweh kanugrahan alaihim ing atase muallimin, ing atase muallimin, muta'allimin ya. Hendaknya seorang guru itu mengikuti Nabi. Artinya dalam hal dia tidak menuntut upah atau ongkos atau bayaran dari dia mengajar murid-muridnya. Tetapi dia justru berharap bahwa dengan mengajar itu ia mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Berharap dia bisa mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Jangan sampai seorang guru, kata Imam Ghazali, yara li nafsihi minnatan alaihim. Dia merasa telah memberi manfaat yang banyak kepada orang lain. Sehingga merasa perlu, awakmu tak wayake, awakmu gak wae apa-apa aku. Loh. Nggak boleh begitu. Tapi justru dia itu berterima kasih dengan murid-muridnya. Tidak boleh merasa memberi ifadah yang banyak dan meminta imbalan. Justru dia harus merasa bahwa dirinya itu menjadi guru karena ada murid. Wa ing kanat senajan ono apa alminatu peparing iku lazimatan kang tetep alaihim ing ngatasé muallimin muta'allimin. Bal yara balik ningali sapa muallim al-fadla ing keutamaan lahum maring muta'allimin idhadabu krana bersihaken sapa muallim idhadabu krana bersihaken sapa muta'allimin murid kulubahum ing pira-pira atine muta'allimin li anta taqarraba supaya parek apa kulub ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala biziraatil ulumi kelawan nandur pira-pira ilmu fiha ing dalem kulub. Sisi kedua dia harus merasa bahwa dirinya itu harus berterima kasih kepada muridnya. Kenapa? Karena dia berkesempatan untuk menancapkan ilmu pada hati mereka. Sehingga dengan menancapkan ilmu dalam hati muridnya itu, dia mendapatkan pahala. Sampai Imam Ghazali itu memberi contoh, kalladzi kaya wong yu'airu kang nyilihaken sapa alladzi ka ing sira al-ardha ing bumi litazra'a supaya bisa nandur sapa sira fihi ing dalem ardu linafsika maring awak dhewe ira ziraatan ing tanduran famanfaatuka mongko utawi kemanfaatan ira biha kelawan ziraah iku tazidu luweh apa manfaat ala manfaati sahibil ardi ing atase
manfaate wong kang anduweni bumi. Fa kaifa mongko halih kaya apa selaksana orang yang meminjamkan lahan tanah untuk dirimu agar supaya kamu bisa menanam buah-buahan, bisa menanam padi, yang manfaat padi dan buah-buahan itu bisa kamu ambil. Tentu kamu bisa mengambil manfaat jauh lebih besar daripada orang yang meminjamkan tanah. Hati murid kan duwe ati, memiliki hati. Hati itu kamu serahkan kepada seorang guru untuk ditanami apapun. Nah, guru itu yang menanam, yakni menanamkan ilmu manfaat. Sehingga di samping dia menanamkan dan akan berbuah, itu jadi amal jariah, ilmu nafi'. Dia mendapat pahala mengajarnya itu. Berarti kan wis oleh wakeh wong mulang, Mas yo gak dibayari lho ya. Mulane kadang-kadang, mohon maaf, kita itu kadang salah apa? Salah melangkah. Apa contohnya? Kita habiskan waktu kita untuk mengajar tanpa ada kesempatan untuk bekerja, nyambut gawe, mencari rezeki. Sehingga ketika bayaran dari lembaga kurang, sing disalahno lembagane. Padahal itu maknane jenenge ku duduk bayaran, bisa roh hanya untuk apa? Arem-arem, bebungah. Bukan untuk bayaran itu bisa roh bebungah. Makanya Mbah Fatah dulu itu ngajar itu ndak mau lebih dari jam 10. Jadi jam 7 masuk sampai jam 10. Sehabis istirahat beliau nyambut gawe dodol lengo, ider lengo. Di tumpakno sepeda, lengo. Kok sampai duhur, adzan duhur pulang. Jamaah habis itu ngaji. Nanti ba'da asar yang ngaji, ba'da maghrib ngaji, ba'da isya. Jadi tetap ono space untuk nyambut gawe. Ya kalau orang tetap nyambut gawe ya gak harus dilakukan sendiri. Misalnya investasi. Orang semakin modern kan semakin bentuknya berbeda-beda. Ya harus investasi harus. Kenapa? Karena ngajar tok itu pasti akan terjebak dalam satu kondisi di mana kita akan gremeng. Iki wayahe anak lahir, ora ana tunjangan kelahiran, gak wis sapa sing ngongkon awakmu nglairno anak. Lha iki lho maksudnya. Iki ora ndak kok gremeng ya krana gak ana pendapatan yang lain, ndak ada pendapatan lain sehingga dia gremeng nang lembagane. Maka ini harus dirubah ya, polanya harus dirubah. Fa kaifa mungko halih kaya apa? Taqallada netepaken sira hu ing mulang hu ing taklim minnatan ing kanugrahan wa thawabu utawi ganjaran ira fi ta'limi ing dalem mulang iku aksaru luweh akeh min thawabil muta'allimi tinimbang ganjarane wong kang belajar indallahi ta'ala ing dalem mungguhe Allah ta'ala. Makanya kadang-kadang ya apa jenenge kayak sampean delok misale almarhum Yai Nasir ngaji kuwi sangel sinau dhisik maca dhisik wis ana wong padha teka gelem ngrungokno ngajine ngono cik diwehi mangan diwehi kopi diwehi rokok. Wah berarti ganjarane dipek Yai Nasir dhewe. Ganjaran ilmune dipek, sedekahe dipek, kabeh dipek. Wong sing teko men-mene guwetun. Apa aku ngaji kok teko tok. Melu mangan, melu ngrokok, melu ngopi, ngrungokno ngaji. Ya wis oleh ganjaran, oleh dapat ganjaran, dapat pahala. Tapi tentu yang lebih besar pahalanya adalah orang yang mengajarkan ilmunya itu. Walau lal muta'allimi lamun ora ana utawi wong kang mulang iku maujud. Muta'allimun ta'allama wong kang belajar ya. Lamun ora ana utawi wong kang belajar iku maujud artinya lek
andai kata tidak ada murid, manil tamongko orang bisa merkoleh sira. Hadat sawaba ing iki ganjaran. Lek enek guru terus gak enek murite, ya gurune gak sida oleh ganjaran. Lah iki ambek Gusti Allah wis ditekakno murid gelem ngrungokno ngaji, gelem melu ngaji. Maka pahala mana yang lebih besar yang kamu harapkan daripada itu? Iku ganjarane wis tuwil-tikel akeh. Kok ci arep-arep apa? Bayaran. Fala tadlubu mongko aja numprih sapa wong al ajra utawa aja numprih sapa sira al ajra ing bayaran illa minallahi ta'ala kejaba saking Allah ta'ala. Kama kala kaya oleh dawuh sapa jalla wa azza. Wa ya qaumi la as'alukum alaihi malan in ajriya illa 'alallah. Wa ya qaum, he kaumku, la as'alu ora njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase tablek menyampaikan risalah malan ing bondo. In ajriya ora ana utawi ganjaran ingsun iku illa 'alallah kejaba ing atase Allah. Jadi nabi-nabi itu menyampaikan risalah kepada umatnya tidak pernah meminta bayaran. Fa innal mala krana sak temene bondo. Wa malan perkara fid dunya kang tetep ing dalem donya. Iku khadimun kang ngladeni. Wa ma fa innal mala wa ma fid dunya iku khadimun kang ngladeni. Khadimul badani kang ngladeni awak. Harta duniawi dan seluruh isi dunia itu adalah pelayan tubuh. Wal badanu halih utawi badan iku murakabun, iku markabun tunggangan. Iku markabun nafsi tunggangane awak. Wa matiyatu halan kendaraane nafsu. Wal makhdumu utawi kang den ladeni huwa ya makhdum iku al ilmu. Idh bihi krana iku kelawan ilmu. Sarafun nafsi utawi kemulyaane awak. Lah, tubuh kita itu adalah kendaraannya nafsu. Sedangkan yang dilayani adalah ilmu. Kenapa ilmu? Karena dengan ilmulah manusia menjadi mulia. Faman utawi sapane wong iku tolabah. Lamun nombre sapa man bil ilmi kelawan ilmu almala ing bondo. Kana mongko ana sapa man iku kaman kaya wong. Masaha kang ngusap sapa man asfala madarisihi. Ing ngisore apa? Ing ngisore apa madasihi. Ing ngisore bokonge wong. Lian difa supaya bersihaken sapa man hu ing asfal. Wanja'ala mongko ndadekaken sapa wong al makhduma ingkang den ladeni khadiman ingkang ngladeni. Wal khadimalan ndadekaken ing pelayan mahduman ingkang diladeni. Orang yang mencari ilmu hanya untuk tujuan mencari harta duniawi agar bisa bekerja di satu institusi, agar bisa mencari pangkat dan jabatan, maka laksana orang yang membersihkan pantatnya dengan wajahnya sendiri.
Artinya apa? Ilmu itu mestinya dilayani. Tapi karena ilmu untuk dijadikan mencari harta dunia, maka status itu berubah menjadi yang melayani. Ilmu itu harus dilayani, tapi dirubah statusnya sebagai pelayan. Berarti merubah yang mulia menjadi hina, yang hina menjadi mulia. Wadzalika utai mengkono ja'lu. Wa ya ja'lu iku al-intikasu kualik terbalik ala umir roksi ing atase poe sirah. Wa mithluhu lan iku padane wong huwa man alladzi utawi wong yakumu kang jumeneng sapa alladzi fil ardi ing dalem fil ardi ing dalem ing dalem fil ardi ing dalem mentokaken amal al akbari kang agung ma'al mujrimina sartane pira-pira wong kang dosa kabeh nakisi ruusihim pira-pira kang jungkelaken pira-pira sirahe mujrimin inda rabbihim ing dalem sandinge pangerane mujrimin. Perumpamaan orang yang seperti itu adalah orang yang menampilkan dirinya sebagai orang agung. Guru itu agung, ulama ya agung. Tapi kenyataannya karena tujuannya salah, dia bersama orang-orang yang melakukan dosa. Walal jumlatilan ing atase gemblengane secara global fal fadlu utawi keutamaan wal minnatulan kanugrahan iku lil muallimi kedue wong kang belajar mulang fanzur mongko angen-angeno sira kaifa halih kaya apa intahat tutuk apa amrudini perkarane agama ila qaumin maring kaum yaz'amuna kang nyono sapa kaum ana maksudahum ing sak temene sejone kaum iku ataqarrubu gawe parek ilallahi maring Allah Ta'ala bima kelawan perkara hum kang utawi kaum fihi ing dalem ma nyatane min ilmil fikhi saking ilmu fikih wal kalamilan ilmu kalam wal tadrisilan mulang fihi ma ing dalem fikih lan kalam wa fi ghairihi malan ing dalem liyane fikih lan kalam. Fa innahum sak temene kaum iku yubdziluna masrahaken sapa kaum almala ing bondo wal jahalan ing pangkat wa tajammaluna lan wa yatajammaluna padha wa yatahammaluna lan padha nanggung sapa kaum asnafadzuli ing pira-pira wernane ino fi khidmati salatini ing dalem ngeladeni pira-pira sultan pira-pira pemerintahan al listitlakil jiryati krana amre ngejolaken penggawean kang lumaku saking raja. Artinya untuk mendapatkan perhatian dan kesempatan menjabat jabatan dari seorang raja. Dia menghinakan dirinya di hadapan mereka. Walau taraku lan lamun padha tinggal sapa kaum. Zalika ing mengkono yubdzilunal mala wal jaha. Lataraku mongko yektine tinggal sapa kaum. Walam yatakhallaf lan ora bali sapa kaum ilaihim maring salatin. Sumaya tawaqqa'u nuli ngarep-ngarep sapa al-muallimu wong kang mulang. Minal muta'allimi saking wong kang belajar. Ayyakuma ing yen to jumeneng sapa muta'allim lahu maring muallim.
Fi kulina ibatin ing dalam saben-saben ganti. Wayan surulan nulungi sapa mu'alim muta'alim waliyahu ing apa waliyahu ing wong kang den senengi mu'alim wa yughadi lan nyatru sapa muta'alim wayan tahidu lantangi sapa muta'alim jiharon kelawan ngedeng lahu maring mu'alim fi hajatihi ing dalem kebutuhane mu'alim wa musakharan lan den dilulutaken baina yadahi ing dalem ngarepe mu'alim autara fi ta'autarihi ing dalem pira-pira hajate mu'alim fa in qasara lamun nyendek sapa mu'alim fi haqihi ing dalem hae mu'alim sara mongko tangi ngalehi ing atase muta'alim wasara lan dadi sapa mu'alim iku min a'daihi saking luweh nyatrune pira-pira satrune mu'alim fakhshin mongko gawok inone sapa bi alimin wong kang alim yardo kang ridho sapa mu'alim li nafsihi maring awak dhewe ne mu'alim bihadhihi kelawan iki apa kelawan iki tak angel barang biha kelawan iki biha kelawan iki panggonan to manzilah summa la yastahyi nuli ora isin sapa mu'alim min ayakula saking yen to ngucap sapa mu'alim aridi minat tadrisi gharadi utawi sejo ingsun minat tadrisi saking mulang iku nasrul ilmi nyebar ilmu taqarruban krana arep-arep parek ilallahi ta'ala wa nusratan lan krana nulungi lidinihi maring agamane Allah fanzur mongko becik angen-angeno sira ilal amarati maring pira-pira tanda hatta taro sehingga ningali sira durubal ightirari roti saking pira-pira warnane pira-pira pembujuk saking pira-pira warnane pira-pira pembujuk ana wong mulang tujuane pujian ana wong mulang tujuane pengen dilayani murid-murid iku kudu nglayani aku lek aku duwe butuh ya kudu ngewangi kudu sementara dheweke arep-arep bayaran iku padha ambek wong sing ngomong aku nyebar ilmu arep-arep ridane Allah tapi ternyata dia ada udang di balik batu iku jenenge durubal ightirarat Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amit fi tariqatihim wa mu'afatim minal Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.